warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau job pertama mantenan. Ini aku mau berangkat dulu. Halo guys. Sekarang aku udah sampai lokasi dan ini mau macak ya guys. Lihat keseruan kita dalam bermacak. Aku tambah ayu, tambah gilani, tambah elek komeno ya guys. Oke. Oh ya, ini koncoku karo Suci. Kita ada sih. Halo guys. Ya rasanya seperti menjadi Iron Man. 6 sasi gak job. Tapi kita tetap dengan mematuhi protokol kesehatan ya guys, pakai masker, terus hand sanitizer. Iki ngimpi apa guys? Kok enek wong nanggap? Ini kita mau nambung udah. Iya Mbak. Kita mereknya. Rasanya kobong aja kabeh. Entek kabeh. Wedak entek. Las entek. Celake entek. Pecah yo. Atukuran didit, jope ora enek. Putih ram. Kamera kok putih ayu ngono ketemu bladus klawu bae. Manuk nyingsuti wae. Iya ya, Bu dandane. Rambut gue biar tak potong nih. Mboten apa-apa, Mbak. Mbak, iki mboten kawan. Anyep malah. Masa yo bae kok masa ning Mahguri. Yo gak ada berantakan yo ini, Mbak. Mboten.
Ojo cah. Apa nih? Dari di live streaming kalau. Hei. Abang merasa sih terbangane. Ayo. Kok malah kritik kon. Abi sarane jare. Emek dulu. Pakai ini nih. Lu kok nyapa nek nang ngene iki? Kok kene ora oleh tanggapan? Iya. Kok ini kene oleh malu? Jadi sangat muncul berada rusak busana kemarabu kemanti busana sanjol toko hingga kimaki timati ini sangat muncul pinangantin paripurno kita keparangan akhir busana mancing diwarani sasono bali dagyun keparangan sumati di sajengipun purno mati bahan ini sangat muncul dan keberangan jurnal sangat berpagun hingga bisa perlengkapan minggu-minggu sagini porotan berganti Ibu Lastri saking jagan pinali panggung busana sineguyung para kacang-kacang Mayaja profesional video syuting miwah paguyuban seni campur saringkes nada ria para tamu kemarang sketsa lenggahan kali nikmati gayun sesama Jakarso Mas Prodolo Patri Kadi Cor Kaki Asesangti Joyo-joyo Wijayanti Sumo Braso Sugo Diri Gati Tangkantun katur Bapak Sucipto miwah Ibu Haja Wagiem Siogo Senggati Hanganti Swadipuni sangat mujud Kantin Putri ing kemarang jenazah Wisma Mayangaru lumarak wonten ing sasono Bali lagi. Sekalipun sangat mujud pinanganten Putri tinon saking Mantuarso Mijil saking Wisma Mayangarum Sugo Diri Gati Tangkantun katur Bapak Sucipto miwah Ibu Haja Wagiem Siogo Senggati Hanganti Swadipuni sangat mujud Kantin Putri ing kemarang jenazah Wisma Mayangarum lumarak wonten ing sasono Bali lagi. Sekalipun sangat mojo pinanganten Putri tinon saking Mantuarso Mijil saking Wisma Mayangarum apa